Aku yo kan sing enak ngene sih rek. Man, bisa channel mang. Halo, apa dek? Nah, iya. Aku sih kayak metu kok telepon aja dek. Waduh, malam minggu ngrungokno ngene iki jan. Gak duwe kanca ini. Nan kancaku situ. Biasa wis. Rene arek. Ken, Rene Ken. Jan ayam ini ya, rek. Lek ngombe kopi. Ini ki wis masih gak duwe duit. Aduh. Andi koncoku sing mari panen sawah gak muncul ini. Aduh. Loh, aduh radio ini mumet iki rek. Apa iki? Oh, antene kendekan kaya koncoku iki lho. Kendekan antene. Dawakno iki antene. Wah. Jan. Woi, Kondi. Wah, lu biasa arek enom yo malam minggu. Wah, Kene lho, malam minggu nek pos urung arek dulu. itu modelmu kayak wong yes, padahal no. Di pos ini nyiap kabeh ngene iki awak ya seneng dah. Aku ngene iki lak nyepaki Riko. Mamulo, dadi wong iku mbok sing Ngene nang kancane ku eling ngono lho. lho aku eling gak katok kene. Allah. Yo ngene iki lho penak ta lho jomuk sak jomuk. Tarik. Apaan sih tarik? Kurang ayam ya apa, Cek? Malam minggu gak duwe-duwe berwarna radio. Saken nih, kemang mangane gak cocok rupane kemang. Jan. Entekno jajan iki, Cek. Kan emang permane gak nemu apa-apa mang di dalan, Mang. Kowe ngemu, aku rene kowe maneng ae. Aduh. Urip kok mangan turu tok ae. Lho sing golek iku. Ini lho, radio tak sekek. Ayo joget bareng, Cek. Entek lho, golek lagu apa sing enak. Lho, aku njaluke lagune siji yo sing iki. Mabuk lagi. Oh, mabuk lagi. Oke. Masuk, tak golekno. Iya, puteran. Aduh, Sherlock. Kita punya uang kita beli. Gak ada duit kok tuku. Sherlock, woi. Kok tambah suwe tak delok kok tambah nemen lho iki. Oh, lah ngetanya bathukmu. Ya ngene Ya iki. gak iki lho. Kowe ngongkon tuku lho, aku gak. Nek kene gak ada duit, iki lho sampe dikongkon tuku. Ya biasa ngene iki apotek yamene tutup ini ya ngene iki lawamu kumat maneh. Ya. Ora ngono tak gawakno obat mumet iki, Mas. Oh, alah, masa malam minggu mumet. Kayak aku ini. Lho, awake gak mumet, happy ngene iki. Aku jelas sih duitmu akeh. Lho. Lek kon tak keplekno mbek duit atusan ngono. Lho asli iki. Ya, sak. Iki yang ngrungokne iki. Sherlock. Iki ana koncoku, kate pesen. Lho iku catatan nomor HP ini. Catatan nomor HP ini. Oh, ngebel ya. Aduh, seneng. Aku yo kan sing enak ngene sih rek. Man, bisa channel mang. Wah, ngel men golekane ngene iki. Wong ngono kancaku teko ngene iki. Ajak joget itu karo Bu. Apane men? Halo? Apa, Dik? Nanti rek. Aku sih kayak metu kok telepon ae, Dik. Wah, Tak ijolno kok nggo awak mulai aku iki kayak metu kon seneni. Kayak rene kon seneni. ragu. Apa aku tambah maneng apa ya apa? Aku ya butuh privasi. Metu ambek kanca.
Ojo nemen-nemen carane ngono. Kok tak ijolno kok golek. Kendel men Jeh. Ngomong masuk Jeh. Masuk. Ya wis gak usah turun maneh. Masuk. Yo, Pinter kendal. ya wis. Jeh. Yo ngono dadi wong lanang ku. Masuk. Jos. Ojo kok telepon kok detektif wae awakmu. Ya wis. Ngerti ngono wis. Dadi wong lanang jan jos riko. Wah kudu ta. Lah saiki wong lanang iku metu teko omah sak jangka iku Joko bae. Sip wong lanang ya ngono iku. Ojo ngono kok. Kudu gagah wong lanang iku. Ngono ku. Cuman telepon gak? Salah. Dhisik. Cope. Lah aku ki mang ngene iki ana teleponmu mun. Iki teleponmu tak angkat. Iki bojoku Jeh. Lho ya karo aku. Lho sik nanti Nah, iki jawani mole Jeh. Lho,